Indonesia. Ketemu lagi dengan Bu Heni. Sebelumnya jawab salam je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ge, sugeng enjang anak-anak. Ya, sugeng enjang juga anak-anak. Pripun kabare anak-anak? Dinten punika sae, alhamdulillah. Sebelum kita masuk materi hari ini, kita akan nyanyi dulu sama Bu Guru. Sudah bisa? Yuk, tirukan. Siji, loro, telu, langkahe sedeku, mirengake Bu Guru menawa didangu. Papat nuli limo, lenggahe sing tata, aja padha sembrono, mundhak ora bisa. Oke, sebelumnya kita akan masuk materi keempat, pertemuan keempat atau pertemuan sekawan tentang dongeng kewan. Yuk, kita mau sareng-sareng nggih tentang dongeng kewan. Sampun siap? Siap riyin buku basa Jawanipun, Bu Guru tenggo. Setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal. Yuk. Muatan imtak hari ini anak-anak, Quran Surat An-Nur 45. Dan Allah telah menciptakan semua jenis hewan dari air. Yuk, kita lanjut. Oke, mlebet patemon sekawan. Anak-anak bikak buku basa Jawanipun halaman 27 atau 27. Nah, yuk kita waos sareng-sareng patemon sekawan. Ayo nggatekake. Rungokno dongenge gurumu. Ratu Boyo ora bisa mlaku. Ratu Buaya tidak bisa jalan. Pirang-pirang obat wis diombe nanging durung mari. Beberapa obat sudah diminum namun belum sehat. Ana sawijining boyo sing kandha. Ada salah satu buaya yang berucap, "Ratu Boyo bisa mari yen ditambani ati kethek." Ratu Buaya bisa sembuh kalau diobati hati monyet atau kera. Ratu Boyo banjur kongkon golek ati kethek. Ratu Buaya lalu menyuruh mencari hati kera atau monyet. Sawijining kethek lagi ngombe banyu ing kali. Sewaktu-waktu kera lagi minum air di sungai atau di kali apa? Sungai. Kethek iku kena dicekel dening boyo. Kethek itu bisa ditangkap dengan oleh buaya. Kethek banjur digawa ana ing tengah kali. Kethek lalu dibawa di tengah sungai. Kethek ketemu Ratu Boyo. Kethek, maaf, kera bertemu Ratu Buaya. Ratu Boyo. Ratu Boyo, Ratu Boyo berucap, "Heh, kethek, apa kowe rila atimu tak pangan?" Ratu Buaya berucap, "Heh, monyet, apa kamu ikhlas hati kamu aku makan?" Kethek atau monyet, "Rilo, aku malah seneng. Aku bisa nulungi kowe." Ikhlas, aku malah senang. Aku bisa menolong kamu. Lalu Ratu Boyo, "Yo, matur nuwun. Saiki kene atimu ulungno." Nah, ya terima kasih. Sekarang sini hati kamu berikan aku gitu. Kethek, "Waduh, atiku keri ana pang wit gede." Aduh, Hati aku tertinggal di batang pohon yang besar. Ratu Boyo, yen mangkono enggal jupuken. Kalau begitu, segera ambil. Nah, kethek. Yo, nanging aku pinggirno. Nah. Ya, tapi aku dipinggirkan. Nah, Ratu Boyo, oh yo, jaluk gendong boyo prajuritku. Oh ya, mintalah gendong buaya prajuritku. Kethek, aku wes mentas saka kali. Aku sudah pindah dari sungai. Ratu Boyo, wes enggal jupuken atimu. Kethek. Segera ambilkan hatimu. Kethek. Heh Boyo, kowe ora bisa mikir, ngendi ana ati kok keri, ati kuwi ora pisah karo aku. Heh Boyo, kamu tidak bisa berpikir. Mana ada hati kok bisa tertinggal? Hati itu tidak bisa pisah sama badanku, kata kethek atau kata monyet seperti itu. Nah, yuk sekarang lanjut yang bagian B. Ayo nyoba golekono tegese. Contoh, pirang-pirang obat wis diombe. Pirang-pirang tegese sama dengan atau sami mawon akeh. Nah. Ana sawijining boyo sing kondo. Kondo itu apa, anak-anak? Ucap. Nanti ditulis ya di buku bahasa Jawa anak-anak. Ratu Boyo bisa mari yen ditambani ati kethek. Ditambani nopo tegese, anak-anak? Diobati. Nah, Ratu Boyo banjur kongkon golek ati kethek. Kongkon itu apa? Akon atau menyuruh. Nah, ini bisa juga dengan kata menyuruh kalau bahasa Indonesianya. Heh, kethek, apa kowe rilo atimu tak pangan? Rilo niku napa tembung tegese? Legowo, ikhlas. Nah, saiki kene atimu ulungno. Ulungno napa tembung tegese? Wenehono atau wenehno atau bisa juga diberikan. Nah, yen mangkono enggal jupuken. Nah, enggal itu apa tembung tegese, anak-anak? Enggal itu gek cepet atau bisa juga dengan segera. Selanjutipun, yuk, aku wis mentas saka kali. Mentas itu apa, anak-anak? Mentas menika pindah nggon saka banyu nang garing atau dari air ke tempat yang kering ya. Itu namanya mentas, anak-anak. Nah, oh ya, jaluk oh gendong boyo prajuritku. Prajurit niku napa? Tentara napa, tentara sing padha baris sing cacahe kathah ingkang jumlahipun kathah. Nah, mangke anak-anak tulis nggih teng buku basa Jawa halaman 28 menika. Nah, mangke ditulis piyambak nggih. Mboten kesupen basmalah lan hamdalah. Terus salajengipun nomor 3 menika tulisan iki tirokno, berarti anak-anak nopo? Menyalin. Menyalin seperti kemarin lagi. Kita inget-inget ya. Yuk, barisnya ada 3 sayang, enten 3. Setunggal, kalih, 3. Nah, berarti anak-anak nulisipun saking pundi? Baris ke pinten? Kedua, nopo kalih? Yuk, sakniki sareng-sareng Bu Guru contohi setunggal nggih. Niki Ratu Boyo lagi loro. Nah, nulisipun saking baris nomor kalih, Nak. R. Nah, A. T, T-nya dari atas. Nah, Ratu. Boyo dikasih jarak, menika dikasih jarak ben apa? Saged diwaos. Nah, B A. Y-nya pripun? Y-nya ke bawah, ke baris yang ketiga. Turun. Nah. Lagi L, nggak lupa dikasih jarak. A, G. Nah, G-nya juga ke bawah, ke baris yang ke nomor 3 nih. Nomor 3 nggih. I. Nah, lagi loro, L-nya mboten kesupen di baris 1. L, A, R, A. Nah, menika anak-anak. Mangke tulis piyambak nggih. Niki enten gangsal, niki nomor setunggal, kalih, tiga, terus niki sing nomor sekawan, kalih gangsal, nggih, mboten kesupen. Hamdalahipun teng sebelah riki. Nulisipun saking kanan nggih. Oke, matur nuwun. Anak-anak, nika wau anak-anak sampun maos kalih Bu Guru sareng-sareng tentang dongeng kewan. Terus napa niku enten tembung tegese. Anak-anak sinau tentang tembung tegese teng basa Jawa, buku basa Jawa. Mangke mboten kesupen anak-anak tulis nggih teng buku basa Jawa tugasipun. Sing Bu Guru wau jelaske teng buku, mangke anak-anak tulis mawon nggih. Nek misal mboten saged, tanglet kalih Bapak Ibu. Nah, selanjutnya pun anak-anak boten kesupen. Buku basa Jawa pun diulang malih. Nggih, supaya napa anak-anak tambah pinter, tambah hebat sinau basa Jawa pun. Nggih, anak-anak? Nggih. Nah, sakderenge Bu Guru tutup, boten kesupen anak-anak, tetap jaga kesehatan, boten kesupen sholat, boten kesupen ngaji. Anak-anak terus nek misalnya nopo-nopo selalu nopo niku cuci tangan. Nggih, pamit. Menawi kathah klenta-klentu, nyuwun ngapunten nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.